Aku marah iki mung bayangke sing ngedram lho, sapa jenenge? Ngedram wis apal gol-golane yo. Astagfirullahaladzim. Rasane mik ya. Apa? Halah. Apa kowe ra kelingan? Ya Allah, makasih loh Mas. Aku dikei dolar, kita kejajan tepo sesuk. Pirang dolar wi, pirang dolar? 5. Alhamdulillah, aku lho dikei 100 dolar. Terus bagi apa Mas? Engko nek bar rampungan. Dek oke men to. Ya wis pokoke engko jajan manusia. Jo nenek. Ora. Terima kasih ya Mas Manten mengucapkan samawa. Semoga langgeng. Amin. Goyang lagi ya. Tek Linggo, berdiri Dor. Apa kowe ra Ini Mas Manten, Mbak Manten request lagu apa?